Ayu. Ceritane kula mlanding teng Taman Sari. Layang kula aturake panjenengane kusumane ngayu Ratu Mas Kam. Iya. Areng ngoten. Kene, Beh, nyedak rene yang mbekku mesem. Kula matur. Dipun utus Darangga Putra Basmi. Kono. Kon ngopo, Beh? Ngaturake layang. Paman Putra Basmi ngaturi layang. Iya. Yang mbek ngoten. Mantep terus ya ngoten. Tak bakete piye? Iki layang apa, Beh? Kula mboten mangertos, Dora Putri. Aturipun Darangga nek wis layang diwaca, Darangga ngersakaken dibalesi. Bet, coba wacakno. Layang kula wacake. Tembung sak tembung kula tambahi. Iya. Probosmi wonge. Ya yene ngeten-ngeten tresno. Sakwise tresno aku njaluk dibalesi. Ndara Ayu mesep. Matur nuwun. Terus piye tembunge piye? Tembungipun ngeten. Bet, nek sing gawe layang iki ora tak tampa. Matur ya. Ning nek sing ngeterke layang sarta sing maca layang iki sing tak tampa. Lemah. Tegese sapa? Tegese aku tresno kowe, Bet. Terus tak cekel ngeten. Wis tambung ngeten. Mateni wong. Mono kowe iki aja gelem. Lho. Aja gelem to bento. Mboten purun pripun? Ya aja nampa karo ngendikane Ratu Kambang nek kowe ditresnani. Mengke riyen kula tak matur. Piye? Umpama panjenengan dadi karebet. Heeh. Ndara Ayu rawuh ngomong, "Bet, aku tresno marang kowe. Nek umpama jenengan pripun? Upamane aku dadi kowe." Nggih. Ya tak tampa. Lah nggih kula tampi. Terus tak cekel ribet kowe. Kurang ajar. Ngamun pripun? Angger gemak isih ana kok barek kaya kowe. Ora payu omah-omah. Lho, lah terus kersa dalem. Mati saka tanganku. Dino iki mati saka tanganku. Mati saka tanganku. Salah krono kok aja dipun mati. Wis ora butuh kowe salah. Kula niku sepopo iki kudu mati saka tanganku. Ampun dipun pateni ya perkara. Ayo lek kowe ora wani wani yo karo aku. Mangkiri yen mangkiri nak. Dondoro kula niku ora mati kono. Wani yo karo aku. Aja dipateni niku pripun? Mangkiri to. Iku aja dino apa? Mateni kowe. Mangkiri yen. Mengkiri sabar. Kondisi bi, sabar. Ngenteni apa? Tumenggung nih gun jenengan rak. Biaya salah. Armate nih uang kok. Arti tu plus nih nak dosa bi gun. Terus biaya cara gun. Mateni uang mate nih uang nih nak itu plus. Kok ngantek ngerti hukum? Sampean le mate nih kok ono bukti nih? Sampean dihukum. Lho. Terus carane piye cara jangan ngerti ketorone aku nganggo usaka. Usaka dilebokke sik. Kula ajari carane mateni wong. Eh ngono. Oh nggih. Mesthi bisa mati. Mesthi mati. Mujan. Carane megeng napas. Epek-epek dipamerke. Megeng napas merem, merem muter diangkat set, diangkat munggah tek sirah diantem. Yedi. Kematian kuat. Thank you.
ono putisi ayo ngilir ngilir aja lali udan lho. Iki napa lek iki leh? Wis do nglilir ya wong kene wis do siap siaga. Mergo njagani apa kuwi saka sifat-sifat sing curiga lan durjana. Nggih Bu nggih. Lho nek kene jelas gak ono maling. Wong ketuane maling ning kene kok. Sapa yo? Kowe. Ngomonganmu kowe kok nek omong jujur nyar-telonyor. Saiki aku tak takok. Takono. Kowe rak biasa rondo kampung. Heeh. Lah kowe nek rondo kampung. Lah iya. Umpamane ana gueger-gueger. Heeh. Delalah maling. Lah iya. Kowe cara ana maling kowe ya wani melu maling. Lho wani ah. Lho ngene. Maksude lho, maksude awak dhewe njogo e. Lho. Ana maling ya tetep wani. Wih, wih bawi kancam gorene kon nggo penthong wi. Lho. Ana apa re? Iki lho maling wis ngakui karek gwebuki wi. Lho sing malinge sapa? Lah kowe? Lho kemang ngomongmu piye re? Lah aku rak takok. Takono. Umpama desa Dukuh Tebu kene. Heeh. Ana gweger-gweger kaya ndek awan. Aku kan sing jaga. Kowe sing jaga. Sis kampling. Sis kampling. Lah iya. Umpama ana maling kowe wani maling. Lho wani ah. Lho ayo wi. Bawe. Men dilek men. Iya. Malinge karek ngepruki. Lho maksudnya piye lah? Berarti montor ndek awan ameh mbok gawa konangan terus mbok balekno. Hehehe nek omong kok telunyar telonyor kowe. Lho kok malah nyeneni aku? Lho lah iya ngomongmu lak bener ah. Lah iya ngomongku rak bener lah. Lho aku mbok arani maling lan. Lho sing arani sapa? Lho iku mau. Lho kowe ngaku dhewe. Lho kok aku kok ngaku dhewe piye to? Saiki aku tak takok. Ning desa Tebu ndelalah ana geger. Tan mongko ndelalah sing doyak maling. Lah, lah ana maling. Kowe wani maling? Lho, kok aku wani maling. Ya ora ngono. Ya gak ngono maksudku iki. Ah, berarti kowe ya ora tanggung jawab karo desa nek ora wani maling. Lho, piye lah cah, aku mang wani maling arepe dikepruki. Lho, lah iya aku rak takok. Ana maling ning desa Tebu. Dolalah doyak-yak-yak ngono. Kowe wani maling? Wani ya. Lah iki lho wi, ngaku dhewe wi. Ayo wi. Bawi rene kuwi kepruki wi. Lho, maksud e iki aku tegese wani maling. Wani ngamakno desa kene tegese nyekel maling ngono lho, Mas. Maling mbok cekel. Iya. Iso kowe nyekel maling. Lho, iya carane aja. Carane nyekel maling. Lho, sapa mau ana wong arep maling? Saiki ngene. Heeh. Praktek. Praktek. Aku malinge. Heeh. Embek-embake lho. Aku mbok kepruki tenan. Aku sing embek-embake malinge. Iya. Kowe hansipe. Heeh. Sip. Apa ngene kowe ae sing maling kowe kulino nyolong pitik dek lah. Ndambo cethakno lah. Nyolong pitik iki ya mbek kowe patungan. Alah aku gak entekno dijaluk bojomu ngono. Omong ame kok. Aku sing dadi maling. Kowe sing dadi maling? Mm-mm. Aku hansipe. Ngono? Heeh. Iso tenan ta ora kowe? Menawa? Tenan lho ya. Iya. Aku sing dadi maling. Heeh. Lho kok aku nak digeceki wong kene piye? Iki praktek rondo kampung desa Tebu ben aman. Carane nyekel maling? Carane nyekel maling. Ngono? Oh iya. Setuju. Lho, mosok mbok dadekno maling tenan lah iki. Kayak coblosan lurah ae. Yo. Nek meneng asik ah. Nek iki jelas ora maling nek iki. Lha apa? Nginceng wong adus konangan kowe. Oh. Maling ngono kowe kira. Jare tak warai maling. Bocah ora tau maling ngono ora macem blas. Ketek iki kok apal maling iki. Laming. Laming untung pucet kono maling. Lah iya laming apane maling. Carane nek ana wong mencurigakan ditakoki. Takoni. Lho ngono no. Eh ngono. Iya. Hehehehe, kok cilang-cilang dewean apa lah apa? Maling. Lu maling kok ngaku? Lu iya lali aku. Bentuk mau urung tok bareng geceknya modar kowe. Lu maling kejujurin nih iki. Kowe ini apa lah apa? Apa apa-apa lah.
Lah kok cilang-cilang luru apa? Luru rondo. Weh! Ngomongan kok iso. Yo golek barang sing kleno. Kaya to. Aku meh liwat tau. Liwat nindi? Kantor polisi. Lho pas lah kowe gak usah nyekel jablak serono nyerah dhewe. Nyerah dhewe piye? Maksudnya kowe apa liwat rene? Heeh. Kowe apa nyolong apa? Nyolong apa-apa dak lah nukare aku no. Lho mbok takoki lah apa? Kan mempelo kok. Hah? Ayo nek melo. Lho sik-sik ah. Hmm? Kowe apa maling? Ya. Lho gawean maling kok mbok lakoni ku penak apa ora? Penak. Lho nek ngono aku melu acah. Bedes, bedes. Maling ngono ya aman carane. Maksude ngene lho Mas. Piye? Carane ngamakno maling iku gampang. Carane angger ana wong sing ketoke sifate nyurigani. Iya. Langsung awasi ngene cekel pasrahno yang berwajib. Lho, maksude iki mbuh RT, mbuh RW sing ditakoki identitase. Mulane sing tak kandhani iki khususe warga masyarakat desa Dukuh Tebu. Nek ana wong sing sifate nyurigani apa kuwi saka sifat durjana lan curiga iki kudune ndang dicekel engko mundak tansaya malah curigane malah tansaya gedhe engko malah akhire salah paham. Mulane nek iso dicekel terus dipasrahno yang berwajib iki duwe identitas jelas apa ora. Nek ora duwe identitas ya piye carane? Nek njene bener-bener wong iku bener-bener ning kene arep tamu ya di apa disambut sing apik lho. Oleh momongan bulet ngantek ngeludasku. Lho aku aja meneh kebingung. Cak iya. Aja meneh kowe. Lah piye? Aku sing ngomong dhewe bingung mbah omong apa iki mau. Aja dawa-dawa carane ngene lho. Hmm. Nek ana wong asing ditakoki sing apik dijak ning balai desa, nek ampe nginep takoki KTP-ne, nek ora duwe KTP lagek dicekel, ngono gampang iku. Lah iya aku ora tau maling cah, mare ya ora mudeng. Mulane genaon. Samu barang apa enek disinaoni insya Allah barokai mbok kon sinau maling. Lho iya ya. Wah ku omong kok iso maling kok takon sinau. Lah mulane iku. Wah iki matur nuwun lho Mas ya. Perkarane ra ketang piye-piye awak dhewe ditekakno nembe sepisan iki. Iya ya. Wahyu Manggala ditekakno padhae karo entuk barokah. Iki khususnya warga masyarakat Desa Dukuh Tebu. Wahyu Manggala Swan Rene dikei udan, udan iki aja dianggap musibah ning ayo dianggap anugerah. Iki apa lah ya ya. Ana konduran. Apa iku? Ya mbah. Ya ngene Mas, matur nuwun karo dulur-dulur Tebu, khusus karo panitia Mas Bawi CS sak rombongan gara-gara dhuwit 500 iki ndek sore dirembuk wis. Duit 500 iso nimbali Wahyu Manggala kanti tanpa ngeresula. Insya Allah besok nek gelem nimbali neh iki tambah saya raket sedulurane. Wisane ngono kanugrahan kabejan ana tekane udan. Derese udan iki tak dongak-dongakno wae, muga-muga derese udan padha karo derese rejekine wong Dukuh Tebu. Amin. Muga-muga Dukuh Tebu diwenehi tanah sing subur. Muga-muga diwenehi adil lan makmur. Apa wae sing dikanggokke dadi barokah. Bisa ngayake wong brah. Iso nggo nyekolahno becah. Iso nggo munggah kaji ning tanah suci Mekah Madinah. Wong sak Dukuh Tebu besok nek mati dadi mayat sing husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Oke. Donga amin Allahumma amin kok ngguring-guring tutukane kok oke. Lah piye? Ngene iku daya di luweh abdole dikai donga penutup. Eh ya ben ditampa ngersane Gusti Allah taala. Iki apa lah yo yo. Geti-geti wong apa Don? Mbah rasane abu tok. Klumpukno sik. Heeh. Ben ana kancane lah ning kono. Donga ben ditampa ngersane Gusti Allah taala. Ayo bareng-bareng diwenehi donga sapu jagat. Ah. Dulur kene pun ngerti donga sapu jagat? Mpun. Mpun. Tenan. Lek kok anggur muni mpun emis kumis.
anggapan wis ngerti ngono ya. Ya bener ah wong omahe cedak masjid to, Mas. Iya, wong guritan kono mau ya masjid. Ayo bareng-bareng donga sapu jagat ben udan sing deres iki dianugerahi ngersaning Gusti Allah dadi rejekine wong tebu saya deres kaya udan iki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Malika umidin. Ya kena butuh. Amin. Apa itu? Al-Fatihah tak entek no pisan. Al-Fatihah yang mbok yo sing tenanan ngono. Ora usah nganggo Al-Fatihah. Gak usah. Nganggo dua sapu jagat cuma wis cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Robana antena RCTI STTV Indosiar. Aduh. Ah, donga sapu jagat tak jos. Jos. Dono to manono donga sapu jagat karo bana antena SCTV. Saiki wis ora usah antena ya wis do nganggo parabola mburitan mang yo do nganggo. Robana parabola. Kaget aku. Ya Allah, ya Allah. Tuwa sapu jagat iki mbok yo sing apik ngono go Mas. Ngono. Tu ngomong arep wis apik-apik, nguri mbok kei tuwa kok iso tuwa kok robana antena. Lah piye? Yo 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 kok kebanget temu. Janjane kowe iki iso donga sapu jagat apa ora? Gak. Niku dak yo ngomong ah. Kowe iso? Lho yo, tuwa sapu jagat ere ra iso. Piye? Lho, kepengin dungu. Tuwa sapu jagat? Iya. Kepengin dungu tenan? Iya. Tuwa sapu jagat nek mbok takokno. Mbok anggap ra iso niki. Iso. Tuwa sapu jagat leh. Alambah. Lho, kowe iku kok ngamuk iku napa re? Iya yo. Tuwa sapu jagat rungokno. Bismillah, apa? Eh? Yusudi? Mbaya Yusudi. Yusudi. Dua sapu jagat. Walah dua ini sapu jagat. Neng kono wonge ora roh. Eh? Yusudi apa Yu Marni kok? Dua sapu jagat sing bener iki sing ngene kae, Mas. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Allah Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allah iku duwe sapu jagat sing sak mestine. Mbok dongani kok malah deres lah, Don. Lho, pancen iki kan dianggep barokah. Derese udan aja dianggep musibah. Lah, ning nek iso dianggep derese udan iki padha karo derese rezekine wong desa. Wong desa tebu. Tebu. Lah iya. Sip. Iki ana pon Emi. Iya. Megdang ini kene kanu kancane sing nyekel mik iku ndang dikon metu lah wis. Nah. Oh nek menawa awak dhewe iki ngomong karo jagani nek menawa sawaya-waya ana mung sakliwer ngono langsung cekel mergo apa ning kene iki sebabe rawan. Loh, rawan. Rawan maling. Kene uga ana nek desa kene aman kok. Aku ndek awane gumun melok geget tapi akeh ra umum. Barbarane dileh anake. Montor dileh anake kok epike rambo. Wong jengene wong ora ngerti ya Mas, mer la opo. Tak kira maling iki mau. Entuk. Lemer-lemer. Entuk apa ora? Entuk. Pira? Akeh. Ngono ora mbok gawe rene. Wis sak. Endi? Panggung kelir komplit tak gawe rene. 500 iku. Wah kok senengane. Kuwi iki lho, Mas. Wis ndongakno dulur-dulurku duka tebu. Sampun. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Ki apa ya, Ndor? Udan yo lah lho. Wong kok senengane. Nek omong kok do gladrah. Ya ora ketang kepiye kaya sing panjenengan omongke mau. Heeh. Wong sesuk ya ijek ketemu suwe wae. Lah, wong ancen kahanan. Iya. Kaya ngendikane panjenenganipun Al Ustad Romo Kiai Mas Gendon niki mau. Napa?
udan aja dianggap musibah. Ya ta, ning udan minangka barokah. Barokah saka ngersaning Gusti kang tumurun. Jah. Ustaz sapa mang almarhum Kendon. Tutung tulung sesuk anu kok malah keliru tutung aku. Tulung sesuk nek suan ning tebu meneh aja nggawa kuping iki ya Le. Kuping coke ketrocoan urung garing iki mang ora tak nggo iki sing garing aja kantil ae. Kowe ku malah aneh-aneh. Ana tek ustaz jenenge Kendon. Lho kene Mas. Urung ana. Ora ketangkep piye dekne ya malah ngerti donga sapu jagat. Iya, robana atina fidunya kasana. Oh, iki lho. Bakul roti ayo karo bapaina. Apa itu? Apa iki mau? Jamaah. Senengane ana tek mboten pareng ustaz tek gendon lho nek disiarno-siarno ndak macem macem. Assalamualaikum balik warahmatullahi wabarakatuh. Balik warahmatullahi wabarakatuh para jamaah ora ana wong assalamualaikum kok balik warahmatullahi. Kuping anggar budek ya ngene iku aku mang muni piye balik warahmatullahi. Lho salah diterok goblok. Lha aku iki ketua mbok goblok-goblok to. Ketuane goblok pecat misan ya kok malah. Pecat to? Ya eh. Kok pecat to. Senengane kok. Carane iki ning pengajian. Ning pengajian. Arep ana pengajian abar. Sing nekakno kiai aku sing dadi kiai lho. Gendon ya. Lah, aku mbok pecat. Gak wewe dadi sekretaris sik engko nek goblok nek nganu korupsi tak pecat. Nek gak korupsi bagai aku. Mangatus rongatus seketan. Oke? Oke. Lho iki pengajiane sok apa nare? Bar bodho. Iya saiki ya. Iku apa wis teko jamaah nggo kloso. Oke, cak. Suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siarnya ini terkenal. Saderengipun wonten rebana saking atina. Saking fitunya ke sana. Apa itu? Mbah. Badhe warbana kok. Lah iku mang jarene sapu jagat. Saderengipun mangke dipun hibur kalian rebana. Atina fitunya ke sana. Rebana nasi dariyah ngono. Rebana dari Semarang sego dariyah. Nasi dariyah kok sego dariyah iku piye to gol? Kaiku wong Jawa apa gak? Wong Jawa. Wong Jawa aja lali, jawane. Saiki nasi basa Jawane apa? Sego. Lah iya nek nasi dariyah, ya sego dariyah. Mulane agak jengeneme wis goblok. Badhe dipun ceramai kalian panjenenganipun Ustaz Romo Kiai Gendon. Gak macem lah. Hah? Gak macem. Ora macem ya gol. Nek mogol ya apik ya. Nek mogol. Badhe dipun isi kalian Romo Kiai almarhum kok almarhum. Iku lho sing dhuwur-dhuwur Al-Mukarram. Ya. Almarhum iku mati ya. Iya ya. Layaan Pak aku ditambahi ndek nganane jengene. Piye? Almarhum Sungep. Pak ambu sapa jenenge? Sungep. Sungep tukang srekel. Ngenyek tukang serkel. Tukang apa? Nyuluh kodok. Kancane Suti. Suti ndelok ora. Ayo. Sungep. Alah. Badhe dipun isi panjenenganipun Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Mogul. Lahir pinuk. Nek aku gak pinuk. Pengajian badhe dipun isi panjenenganipun Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Bismillah Sendor Alhamdulillah. Jos. Jenenge sapa yo? Jenengku dhewe. Hei, jenengmu Sendor, jeneng sisa kirek. Masan kirek iku elek.
Lu kirek yo elek kanggone wong Islam iku najis yo haram. Kirek kok elek? Yo elek. Kirek iku nek sing gedhe jenenge apa? Asu. Asu saka huruf A S O. Ana singkatane. Iya, ana singkatane. Ana singkatan lho. Balik rene lho. Ono wis pol. Ono. Balik rene. Balik rene. Baleni, baleni lho. Ah, lho yo. Acah. Singkatane asu apa? Semane takok to nyentak uang ngono nyosotno uang lah. Asu. Loh. Asu. Malah nyosotno aku. Eh, maksud iki sendur iki ngomongnya iku iki asu. Lah iya. Iki madep aku kok. Eh, aja madep moga lah. Nah. Hmm. Asu iku singkatane ngene lho, Gol. Maksudnya ASU. A agama S suci. Oh, utamakno. Eh. Agama suci utamakno. Asu iku. Asu. Nek kowe wis ngutamakno agama suci, apa to tegese wong urip engono to, Gol? Apa kok kowe engono? Loh, aku kan atut kono gerakannya kan penuh dengan gerakan irama biar lemah. Malah kaya banci lho. Iya, malah sing kena obyaan malah sepi mas kaya obyaan. Nek takoki lha kok mulai lha apa? Grimis-grimis ora ono sing piye Mas Endor? Nek wis duweni asu agama suci utamakno kuwi kudu ngerti artine wong urip. Apa to urip? Lah iki. Apa to urip? Apa to urip? Lah ya apa to urip? Oh. Mbah. Ngene lho Mas. Ngomong malah anger ditakoki malah gladrah. Urip, urip. Maksude urip U R I P. Ana maksude? Ya ana. U usaha. Wong urip ning alam donya kudu gelem usaha. Cocok. Paribasane kaya wong tebu, wong tebu kepengin budidaya nganakno syukuran sedekah bumi, usaha. Usahane ditetokno ora ketang mung wong sithik diatur jimpitan. Cocok. Najan 500. Nah. Ana tetembungane kae sithik boko sithik nek diklumpukno dadi kirik. Eyalah. Oh dadi kirik. Dadi berah. Ha. Sitik mboko sitik diklumpukno dadi berah. Contone kaya wong tebu. Nah. Mulane usahane kita berikan tepuk tangan ben hebat. Iya, wong tebu. Nah, iya tepuk tangan. Ayo, wong telu yo ora macem. Yo kasih tepuk tangan yang meriah untuk Desa Dugo Tebu. Okay. Usahane entah berbagai macam cara wong karim pirang omah leh Mas. Nek mbok itung ngono sesore ngono rampung lho. Nanging alhamdulillah acara syukuran kuat kaya ngene luar biasa. Luar biasa. Usaha. Usaha. R rukun. Maksude nek wis duwe usaha tanpa ora ana kerukunane warga ora bakal tersenggara karo Wahyu Manggala. Sedekah bumi mergo dulur-dulur tebu kene padha sayuk padha rukun. Iki cocok. Yeah. Al Mukarrom Romo Kiai Muhammad bismillah sendor alhamdulillah Al Fatihah. Loro atine. Nek ngomongane ya miroso ya. Lah iya. Wong urip kudu gelem usaha, yen wis usaha kudu gelem rukun. Cocok. Lah iya. Iman. Nek wis duwe usaha, gelem rukun, imane kuat. Percaya apa sing dikarepke? Agamamu, agamamu, agamaku, agamaku. Monggo, agama nek dadi wong Islam yo dadi wong Islam sing apik. Cocok. Nek dadi wong Kristen yo dadi wong Kristen Katolik sing becik. Cocok. Aja mbedak-mbedakno. Cocok. Iku arek cocok tok.
Lha aku ora ngomong cocok dak rugi lek ku mbayar larang-larang kowe. Eleh, lha aku mau bayar piro nek larang iku? Lho, piye? Piye, Don? Lho. Eh dibayar piro mogol? Lho. Lho. Kecap. Lho, piye, Don, ngono iki? Kowe ku dibayar piro mogol? Aku? Iya, paling akeh kowe kok. Lho, ada akeh aku iku. Kowe piro? 400. Walah kok akeh men. Piro? Iya nambuk-mbuk wedhus, Cak. Lah wong ya ono ya ini bayar 35 iki lho. Dagelan ora terima dibayar 35 mlepok sak kore, Cak. Lah kene nek kowe piro? Eleh. 500. Alah opo prei? 400. Prei 300 kok malah medun 500 prei kok 300 lah bayar piro 35 iku kowe lah apa bayaran 35 bolakoni lele prei lho kowe dibayar piro 20.000 lho iki piye cah iki 35 karo 20 dak malah akeh 35 dhisik endi 20 karo 35 dhisik endi Ketoke bocah ganteng kok goblok ya. Goblok. Sing goblok ora aku sing ning pekok kowe wong loro. Heh, kowe ku goblok, aku nemen iki mbae. Wis gocah rezeki pira-pira tampanan. Lho, aja ngoyak jeneng sik, jeneng ae oyak ya le. Rezeki akeh sithik disyukuri. Tas. Dalile ngandakno. Dalile ngandakno. La insa kartum la haji dana. Kum bala in kafarkum ina ada bila sadi. Omong apa? Omong apa, Ndar? Ono cakar ditum bareng. Omong apa? Aku mang turu ning masjid kono lho, Gol. Menawa ndak danyang tebu masjid kene aku terus nemplek ning aku. Apa mang, Ndar? Embuh aku lali yo. Le baleni ya. Baleni? Heeh. Rezeki sithik. Iku kok nek disyukuri insya Allah barokai. Barokai. Dalile ngene. Dalile ngene. Nek ra percaya engko takok Mbah Sudi. Ah, nek ra percaya takok Mbah Sudi. Dalile iki lho, dalile. Dalane iki lho, dalane. Lah ngene iki mau. Lah ngene. Lah iki. Lah ya dalile lah ngene iki mau lah. Lah iya. Lah iki lho. Iki didungokno tenan kowe iki. Oleh ndungokno pengen ngenteni ngas tapi ruloh ngalami. Ngono kok sabam ning masjid. Lah apa? Lho istighfar rek ngas takfiruh iku. Lah sing bener. Astagfirullah as. As iku remi kok. Ora oleh. Ne. Mbayari diagelan sing bayarane apa mateni mbayar apa mateni diagelan sing bayarane 20.000 pira? Eh aja. Selawe aku gelem apa mbok pateni. Ayo, dagelan nak terima dibayar 20.000. Punjulane 500 sik. 500 lak jimbitane wong kene. Lah iya. La in sakartum la hajidanakum wala in kafarkum ina ada bila sadi maksute. Lah iki sing angel. Rene tak cemas ndasem. Lu ngomong didungokno iso ngomong kudu iso ngekei artine. Lah kuwi cocok. Alah iki dagelan cocok tok ae iki. Dadi cocok kok cocok. La in sakartum la hajidana kum wala in kafarkum ina ada bila sadid. Kurang luwih syukura sira marang rejekine Gusti Allah taala najana mung sithik nek disyukuri insyaallah bakal barokai cocok. Dalil Jawa ngandakno. Aja kesusu muluk barang kang melok. Lah tundane bakal kaselak-selak cocok. Iki maksude apa neh iki? Cocok. Yo. Lho iki ngomong apa? Ada ngandakno aja kesusu mak milik barang kang melok. Goblok. Angger ndase cilik. Goblok. Ndasem genti. Bawi ya goblok kaya aku taran ta. Dhewe bawi.
Ndak bawi ndak secilik arek. Eh cilik iki rasane ndek awan saiki dulu ora gedene ra umum. Lho, ndak ditentep tawon no. Eh ora, ndekne anggere kumpul bojone ndase gedhi. Eh, wong Islam ora? Cocok. Mosok bawi anggere awor bojone ndase gedhi. Heeh. Nek ora gedhi ora gathok. Cocok. Bojone bawi ketek kok yo ndek ngono wonge lho, kok seneng sing gedhe lho yo yo. Iki grebok apa cah iki? Kowe kok mikir bawi lah apa? Mikir engko esuk mulai murah kodanan kowe. Cocok. Cocok. Aja kulino muluk ndas cilik. Ora cocok. Ndas cilik genti. Genti ndas semene. Ha. Eh ngono. Genti ndas ben pinter. Ini aku gobloke perkara ndasku cili. Iya. Carane ben pinter ya kaya dikandani ya, Mas. Kandani ndot. Carane ben pinter. Carane ben pinter. Genti ndas. Genti ndas. Lan lan kula tampi. Kula tampi. Nikahipun cocok. Iki. Aku malah dirabekno. Dadi ngono. Iya. Nek sirahe cilik kok goblok, nek kepengin pinter carane diganti. Ganti. Ganti apa ndas wong kok dikon ganti iku lho. Lho, ben dadi ndasem gedhe. Diganti. Ndas apa? Ndas truk tronton. Gedhi cocok. Gedhi cocok. Wah, tak eno bojone bawi cah. Lah gedhi. Lho gedhi ya macem gembel lho. Kal cara ndase gendon dikwenti ndas tronton nek luruh helm ning ndi ya kok ora kaya toge ngene cocok cocok ora ngarep tak helmi lha terus timbang aku luruh helm kok kangelan lah opo ndas gedhe kok dihelmi karep engko nek suatu saat liwat roh kowe tak nggo nyerempet ndasem ngono ora cocok gak cocok kok iki ngewangi sapa lek kok. Aja kulina muluk barang kang melok tundone bakal kaselak-selak. Maksudnya iki apa? Cocok. Hei. Maksudnya wah. Aja milik barang ing liyan yen kuwi dadi watu sandunganmu nggonmu golek rejeki. Cocok. Mudeng aku nek iki. Kowe ngomong kaya ngono, maksudnya wong urip ning alam donya nek iso iku tumindak sing jujur. Cocok. Cocok. Alah iki sungguh toh cocok tok iki. Matene wong. Kowe nang ngandakno kowe jujur, heeh. Kowe kok iso ngomong kowe jujur? Ya. Kowe iku jujur tenan apa ora? Anakku. Anakku. Jujur. Anakku kok jujur kacang ijo, jujur ketan ireng ya. Bubur iku. Eh bubur. Gak cocok. Jujur. Jujur. Sendor jujur. Jujur. Bismillah sendor alhamdulillah. Jujur. Jujur. Al-Fatihah. Jujur. Goiril maktubi. Ini. Kowe kok iso ngomong ngandakno nek karo warga masyarakat jujur. Heeh. Mbok anggap aku iku gak ngerti kowe. Lho, roh wong kowe ndek mripat. Roh kowe ndek mripat. Cocok. Nah. Aduh. Ngerti nak aku kuwi mripat. Ngene kok jarine wong Islam. Lah iya. Wong Islam iku dune laku sin patka sa bak patka ba rok patka rok suminah sabaro bojone iku. Angile angile mung karo cah iki. Lah iya. Nek kowe iso ngandakno nek kowe jujur. Jujur. Heeh. Contone apa? Buktine apa? Buktine apa? Sepele. Aku mangkat kong omah. Heeh. Tekan desa Tebu kene numpak sepeda motor. Iya. Mlaku sak mlaku. Nah. Tan mongko aku mlaku mulai kong omahku nganti tekan kene aduh. Jare Pak Dam motor. Iya. Lah kok mlaku? Lah motor kan tak tuntun. Kok mbok tuntun iku? Karo ngene kan mlaku. Ngono. Tenan. Gak. Lho ngene kok jujur lah. Cocok. Ya jujur. Maksudnya apa kowe mlaku sak mlaku turut dalan? Heeh. Tan mongko. Setiap aku liwat dalan kuwi ana barang gembletak. Barang gembletak iku mau nek dijipuk, didol. Payune ora atusan, ning malah
jutaan goblok lho aku nek pinter alung dadi petinggi. Wah petingginya kue masyarakat udah meteng kabar lho ngamal jari. Maksudnya piye barang gembletak iki mang nek didol ora trimo atusan ning jutaan jipuk aja neh kok jipuk demek moh lho iki mergo eling ngomongane wong tuwa aja kesusu muluk barang kang melok tundane bakal kaselak-selak wis golah jupuk lah jutaan lho prei jujur go eman dor prei eh pisan lo pisan lah kok pisan nek wong ora ngerti ning sing ning dhuwur ngerti sapa iku bledhek lintang Gusti Allah ngerti ngerti eh ngono lho barang gemlemrakmu tetep ora mbok jumo aja nek kok njipuk demek aku mau mergo gak nggonku eh jutaan lho jutaan lho no. Aku ora mikir lho ora ngono barang gemletak kamangka nek didol jutaan kok aja meneh kok njumuk demek emoh sendor barang ki mau apa re cagak listrik cipok le nek kepengin kesetrum modar kowe nek iki ra cocok iki ora tak ewangi kowe lho rumangsaku mah ora nek dhuwit sing kandha dhuwit sapa ora cocok. U R I P kang pungkasan P P kuwi pangeran. Dadi nek wis duwe usaha rukun karo dulur-dulure imane dipertebal saya tebal saya kuat pene kudu eling karo pangeran. Pangeran sapa? Pangeran Diponegoro. Pangeran Antasari sing bacok ndas men bosok to. Sin Patkasa. Lho tak kok kok pangeran maksude iki pangeran kuwi saka ngersaning Gusti. Ngono lho Mas. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala. Bocah pinter anu ganteng kok ngamukan. Tak perlu ngamukan. Tambah dulur, tambah dulur. Omongane sendor muga-muga sithik ana rasane, ana barokah jeneng wong urip kuwi pancen kudu ngerteni apa to sejatine urip. U usaha R rukun I iman P kang pungkasan aja nganti lali karo pangerane. Oke. Okay? Eko. Ngono. Lah iki saiki wong udan-udan ana tamu do dilayani. Mesakno dulur-dulur kene aku ngerti. Kang wujute ngene nek diparingi wong Jawa aja ilang jawane. Nek diparingi yo matur nuwun. Matur nuwun. Iku nek diparingi. Lah, iya. Nek basa Indonesiane piye nek iku mah basa Jawa. Heeh. Matur nuwun cara Jawa. Matur nuwun cara Jawa. Nek basa Indonesia aku ngerti kok nek kanca anu dulur-dulur tebu kene akeh sing nang Jakarta nyambut gawene nang Jakarta. Iya Kang Min bareng. Ha iya. Nek cara Jakarta matur nuwun piye? Terima kasih. Bahasa Indonesia. Cocok. Iku nek basa Indonesia. Bahasa Indonesia. Lah nek cara basa Inggris? Inggris. Thank you very much. Ndas anger gedhe. Mare kowe diwarai kok. Diwarai wong iku kok. Ah ojone kok basa Inggris basa Cina yang aku ngerti yo. Matur nuwun cara Jawa. Cara basa Cinane. Kamsia. Iku nek wong lanang sing ngekeki. Iya. Lah nek wong wedok. Kamsiatun. Lho. Kamsiatun. Iya iya Kamsia nggih bojone Kamsiatun. Iku ora nek cara Cina. Ha iya. Nek cara Arab. Aku takok tameh meleter wong. Kudu iso. Basa Arabe? Nah. Nek dikeki. Kudune mau ngomong piye? Sukron kasirun kasir. Cocok. Iku tenan ta ora iku? Menawa. Eh aja menawa. Tenan. Iya piye. Oh. Sukron kasirun kasir. Iku nek dikeki cara Arab. Heeh. Nah. Nek cara ora dikeki nganggo cara Arab. Sukron kasirun medhite ora cocok. Eh buka waca. Aduh. Ya Allah. Aku gak kok. Aku mek jedheti kene. Nek bledhek kancaku ndek ngitajak marung. Tunggale kowe. Lah apa? Sumpene mati cangkemmu dirubung rayap ku. Carane no, Cung. Carane piye? Saurunge mati mbok tak weling. Weling piye? Mbok, aku nek mati cangkemku singgahno yo. Engko nek rayape liwat engko noneh, ngono. Cocok.
iki jengene ropti kapsul telo sewu mangatus urunan saking Bapak Widodo BPD. Bapak Widodo BPD. BPD. Perwakilan Dukuh Tebu nyuwun gending satu pepeling dua caping gunung dibawani lho Mas. Oke oke. Awas kalau tidak dibawani sendor tinggal ning kene. Gawe apa kene iki? Menawa dikong giling tebu aku. Ya rupamu kayak gilingan tebu kok. Gending punika, gending punika kula aturaken du mateng sedaya wong meteng masyarakat. Halah. Du mateng sedaya masyarakat Dukuh Tebu. Matur nuwun saka Pak Widodo. Saka saking Pak Widodo. Pak Widodo BPD. Katur dumateng tengkorak Wahyu Manggala. Ketoprak Wahyu Manggala. Iki ilang anune bulune. Ketoprak Wahyu Manggala pada malam ini saya minta lagu Jula Juli Surabayanan. Riyoyo goreng kopi. Mergo wajane digondol maling. Loro-loro aja ditiliki. Mergo wajane digondol maling. Parian apa yo? Malinge jenenge Gendon. Jono. Jono. Aja. Yang bertanda tangan di bawah ini. Ki loro apa? Goleki tanda tangan. Ya Allah, lho mang nendi nang lem dekek nang ndi kok? Menawa ndak luntur perkara udan yo, Gal. Lho yo. Lho. Apa lendor? Iki lho. Sekian dan terima kasih yang bertanda tangan di bawah ini. Lho, bener aku luntur nawa. Lho dekek ning iso. Ya Allah. Maksudnya iki yang bertanda tangan di bawah ini iki lho Bapak Jono, ketua ketua Ratoto yaiku ketua ora kontrol karo anak buah. Apa? Lho, ketua kok moro tangan? Dek kapan? Lho, lagi iki mang lali kowe. Alah, dek kapan? Lho, perkara iku mang lali kok kapan iki lho? Sendor apa macot masalah tanda tangan kowe kok ngamuk-ngamuk sendor tembok keplak ndase iki mang lho. Lho dek kapan Lendon? Alah wong sendore ora krasa ya ndar ya. Krasa. Syukur. Lah kek iki mang lho kok. Dek kapan? Lho ya kok nggih kapan iki tak iwangi ndor lek iki kowe. Iwangi aku ndan. Saiki buento ora toto. Ketua kok ora toto lho. Masalah tanda tangan di bawah ini kok ngamuk sendor terus tanganmu kemlawen ndase terus mbok tetok plok ni maksud tembiye. Gak sakake kowe karo kancane kok. Dek kapan? Kapan ya? Mangan nemu mbok toto ae. Kaget. Nggok kek nggih kapan jarene? Lagi iki mang lho Gol. Piye aku? Masalah moco tanda tangan di bawah ini. Kowe nesu kok terus tanganmu kemlawe ndase sender terus mbok juwa terus mak bias nang karo pempiye. Dek kapan Lendon? Alah ya Allah kok nggih kapan terus iki piye lho? Bener nek pakanan ndok sajen. Apa? Lalinan maksudnya? Lalinan piye? Lagi iki mang lo, yo sendor masalah moco tanda tangan. Kowe kok nansu terus ndase sendor mbok juwa terus bias kowe maksud tembiye? Masa iya ndar? Iya, kowe pisan gini malah ngebut ping telu kok. Mergo aku gregeten sak sore uto mbok gawe ati loro. Wi aku mbok 15.000 lho wi. Gua apa neh? Iya, nggo ngentengno ndas esuk. Kepada yang terhormat Mas Mogol Sakonco, ini dari rombongan jaga malam. Pak Suwarno, Pak Saji, Pak Gandul, Pak Ngawi, Pak Bawi, Pak Imam, Pak Mat Kipan, loh, Pak Bari ora tahu melu. Pak mana ini. Kipan? Bawi melu, Bawi. Mbah Bari. Loh, gak melu ndene. Pak Bari ora tahu melu? Gak tahu ndene hobine nginceng. Nginceng apa ya? Nginceng wong ngaji ku lho ngrungokno macam nginceng apa. Ngaji ketinceng. Nginceng apa? Nginceng wong ngaji ta wong ngaji? Wong ngaji. Wong ngaji tenan? Ngaji tenan? Yo ngaji kan lerek mengguri ngono wong. Wong ngaji ta wong adus? Adus. Saya minta gending angge-angge orang-orang. Melu gawe, melu momong. Momong anake Pak Lurah cacak. Bareng tak gendong katoke bengkak.
Oralah, gak usah diterusno. Cuk, harus dilayani Mas Mogol. Cukup sekian, terima kasih. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepada yang terhormat Ketoprak Wahyu Manggolo, pada malam ini saya minta lagu Pentil Kecakot Sambel Kemangi. Matane wong. Kenapa? Pentil kecokot. Dilos-los saya kerine ra umum. Malah dicokot. Lagu ini kita tunjukkan, kita tunjukkan untuk kru Sis Kamling. Sekian, terima kasih. Tertanda Bapak Muklisin. Geti-geti uang muni Muklisin aja entak. Uang ngene sentai terus 35 ndak ya gol sesuk kok. Iya, sesuk ndak no. Amplope 35 kayak ning kene mundak. Mundak, Don. Ngono kowe gak mentelo ngomong. Ndak nembok. Njaluk imbo bawine kowe. Gak sendik mangi urung dikeki yo. Ya wis. Anu matur nuwun panyuwunane kata sangat insya Allah mangke kawula aturi. Matur nuwun dulur-dulur kula anu duga tebu ingkang rumiyin kersa rawuh teng gubuke kula Mas Bawi, Pak Bari sak kanca, sak rombongan. Berarti kalau... Mas Bawi sing rono, Gol. Alah, wong ketemu kowe ngono lho, Ndur. Eh, sing entekno wedang telung gelas iku. Iya, ora aku eling aku nek ngono. Eling aku dirani duka tebu kene. Eling yo eling. Telung gelas aja dinek. Lho wedang telung gelas wis ombe kok iso mbok undhat-undhat ning kene. Sake yo. Ngenteni mogol urung tangi-tangi urung teko. Lah iya. Pas lunga Mas Mogol aku jagongi anggere tak tongi diombe to itu. Sing gurinan jare pahit ndur tregulone pas entek ya. Matur nuwun. Mugi-mugi pepanggihan menika awal terbaik kanggo kula seduluran. Amin. Kalih panjenengan sami dulur-dulur kula tebu. Matur nuwun. Jalukane Bawi turuti sik. Apa kuwi? Wong sing panjenengane wis karaya-raya mara nggonku pindho kok cah. Oke. Okay. Tur maneh untuk malam hari ini pesta tasakuran sedekah bumi duka tebu gesengan di dokumentasi dengan syuting VCD dari RHS Production. Bila mangke menginginkan silakan berhubungan dengan operator nipun langsung kemawon. Mas Dani. Tentang harga bisa bersahabat. Namun kalau itu seket, jenengan bisa di syuting. Rong atau seket iya gol. Rong atau seket apa? Rong atau seket ewu. Masa Allah murah men. Lho iya. Dianggap murah lho karo kancane dhewe kok. Eh ono bacutane nek ngono. Piro? 250.000 entuk motone tok. Lho. Dadi rene ngene-ngene. Permintaane Mas Babi turuti sik. Nek dagelan nembang wis umum. Umum dagelan nyanyi wis biasa. Biasa. Ning jalukane Mas Babi, Mas Babi wong pengalaman. Dagelan mati gantung. Lho. Rong enek iki. Sing gantung kowe? Ya aku sing mati tapi. Lho sing gantung dekne kok sing mati aku. Jalukane apa? Nyanyi. Lagu apa iku? Ora lagu Jawa. Campur sari. Ora campur sari. Dangdut. Ora dangdut. Inggris. Ora Inggris. Lagu apa iku? Lagu India. Sing nyanyi Bismillah Sendor Alhamdulillah. Kowe sing nyiarno. Sing MC ne aku. Oke. Okay. Nah ora iso 20.000 tak kurangi 10.000. Biar cak arek 15.000. 15.000 banku ngobos tuku ban swidak 5. Tekor piro? Tekor umbruk-umbruk. Kowe penyanyine MC-ne aku. Penyanyi dari dalam urung-urung aja metu nek urung tak undang. Njero kene? Gak. Endi? Antar polisi ana lho. Lho kancaku iki kono. Yo ning kono. Oke, kami ucapkan selamat malam untuk warga masyarakat Desa Dukuh Tebu tercinta. Untuk malam ini sengaja menghadirkan Wahyu Manggolo dan juga tentunya bersama. Ano apa leh? Ano apa ya pak? Layak, layak. Dulur-dulur kene nek ngerti nek kowe sugih, Gol. Apa ya? Ya cepet sugih, terkem loro. Duwe panter loro, duwe sedan siji jende panggung sak mene iki. Apa iki ana apa, Cah? Hehe, kowe iki lho cepet sugih. Apa? Lah kowe ndingon-ingon nek ngoni-ngon apa, Lele? Heko.
Ih, ora ingon-ingon kuwi. Apa iku? Ingon-ingone bawi. Eh, kayak gila apa malah kaya tuyul kecepit iki. Ngenteni ngono nek mbok undang gara. Lho awakmu iku nang ndi kok? Takon turu sik. Ndasmu? Eh, tak centelno. Sesuk ndasem centelno gol. Tunggu iso senengan kok sing ora-ora iku lho. Oke, hadirin semua yang berbahagia. Burung-burung jemutu nak rong taunjang. Eh, apa iku? Andane aku angger ambles yo ngene iku abane. Kami akan menampilkan yang terbaik untuk Anda, tentunya para artis yang sudah sangat tersedia untuk malam ini. Sengaja ada ikilah apa urung diundang nyok munyok. Urung diundang, urung. Sing didungokno apa dak yo ngono. Kami akan menampilkan artis kita yang sengaja kami hadirkan dari kota Jakarta, tentunya bersama RGS Drop Super Dangdut. Inilah dia artis kita. Siapakah dia yang hadir untuk malam ini kalau bukan bersama artis kita yang sengaja kami hadirkan dari kota Jakarta. Suwi elah yo yo. Dari kota Jakarta tentunya artis yang sudah sangat terpopuler. Eh, ndang metu aca-aca. Wes. Saiki. Nanti undang ala-ala urung-urung kok iso. Hari ini wes. Nek pas aku nyoro banter ngono kae yo. Eh, ngene ngene ngene. Ngene. Oke. Paron niki. Oke, inilah dia artis kita yang dari kota Jakarta, tentunya bersama Ipin dan Upin. Betul betul betul. Selamat pagi anak-anak. Selamat pagi cikgu. Assalamualaikum. Doa tuh. Karus, enaknya ayam goreng. Iku sandal nyok. Nang bento kowe. Lah nek bento. Ayam